Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nomere. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Ampun. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, Mas saya kira saya niki bertemu kalian panjenengan Mbak Nandasari niku kaping kalih nggih. 3 no. Kok 3? Ingkang winginane. Oh di podcast. Nah, maksudnya di panggung. Di panggung wayang tasik. 2 kali nggih. Nggih, kapindho niki. Mbok menawi warga masyarakat Macanan ada yang belum kenal, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak Yu? Tulungagunge ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah, pados napa sak mriko? Anu numbalne Victor niku lho. Kula nggih lebon ben lari sosabret. Kalau wingi nembe kalih Paku Datu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. Oh. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lho bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nomere. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomere. Nggih, nggih. Wah. Ngaten niki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Ayo, Dik Nandasari katuran jumeneng wonten ing pepangkuan. Yuk, irama seger, ya. Sekali lagi. Yuk tabrak jaipong.
Wilujeng dalu selamat malam Mbak Nandasari. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah lama tidak jumpa. Nggih. Kita dan saya dan Mbak Nanda dipertemukan di Desa Macanan. Nggih. Wonten dalemipun Bapa Suki Bapa Suki. Bapa Suki, Suki niku wonten tegese Mas Akbar. Apakah arti dari Suki Mbak Nanda? Suniku sugih tresno sugih bondo sugih ngamale. Amin. Kiniku kinabulan napa ingkang dados gegayuhanipun. Wah, niku Bapa Suki. Bapa Suki. Suki menika menika sugih tresno marang keluargane, sugih bondo ya wis kelakon nimbali panjenengan. Sugih duit, sugih ngamal. Sugih ngamal. Anggone ibadah. Terus ki wau kinabulan menapa ingkang dadi panjangkane. Nggih, leres Mas Akbar. Nek kula niku Akbar. Akbar niku akhlake sabar. Lah niku golek-golekne. Alhamdulillah. Mbak Nandasari. Saya kira saya niki bertemu kalian panjenengan Mbak Nandasari niku kaping kalih nggih. 3 no. Kok 3? Ingkang winginane. Oh di podcast. Nah, maksudnya di panggung. Di panggung tasik. 2 kali nggih. Nggih, kapindho niki. Mbok menawi warga masyarakat Macanan ada yang belum kenal, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak Yu? Tulungagunge ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah, pados napa sang mriko? Anu numbalne Vektor niku lho. Kula nggih lebon ben laris sabrata. Kalau wingi nembe kalih Pakudatu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lho bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomor. Nggih. Wah. Ngaten iki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 1900. Kula anu Mbak Nanda khusus malam ini panjenengan jangan memanggil saya Mas ya. Lah napa? Romo. Romo. Yo. Lah kok suwepok ajake. Boten Mas mawon lho, aku yo menolak tua kok. Kula salut sekali Mas Akbar dalu niki saged sowan wonten Macanan niku luar biasa. Pamiyarsane mboten kok namung saking pini sepuh. Nggih. Tapi kebanyakan niku kawula-kawula muda. Wonten balita saged nabuh sakmenika nggih. Lho napa nggih? Lah niki. Wow. Bayi lanjut usia niki. Nggih, niku stunting. Nek Mbak Nanda mau nyuwun sewu Mbak. Kelahiran tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggap kadidene adik kula piyambak. Nggih. Jenengan nggih kacang Mas kula piyambak. Ngaten iki karepen mboten salah penampa. Mergi nek wong liya percaya Mbak. Kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Nek wong liyane percaya, nek Astabrata kula mboten percaya. Blas. Batene sapa-sapa kok dianggep adik-adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Hei! Maksudnya dipangan suarane, dinikmati kabisane. Leres. Iya.
Iya. Tadi berangkat dari rumah jam berapa, Mbak? Kalau wau jam gangsal Mas Akbar sarene muacet ngapunten niki wau ora dirandha. Mboten napa-napa, penting sampeyan saged hadir di panggung Astabrata. Kula pun bombong, kula pun bungah, kula pun bahagia. Kula nggih bahagia. Iya. Sak menika menempuh sekolah dateng pundi, Mbak? Wonten Universitas Terbuka. Jurusanipun Jurusan manajemen. manajemen. Oh, manajemen. Oh, manajemen Pun itu. mencakup sedanten mulai bisnis keuangan dan sedayanipun. Berarti panjenengan kalau sudah diwengku oleh kakung atau dinikahkan oleh seorang laki-laki, jika kuliahnya jurusan manajemen pasti pintar menata uang, memanage ekonomi suami itu Kan pintar. calon debt collector. Kok malah debt collector. Anu Boten, ndonga boten. napa Mbak Yu, Mbak Dek Nanda. Mbak Yu. Dek. Jarane adek, omane Mbak Yu. Dek. Nggih. Matur sembah nuwun saderengipun dumateng Bapak Suki sampun kepareng nimbali Mas Akbar sak rombonge. Rombongan. Mugi-mugi Rombongan. anggenipun Rombonge bakul bakso piye? Lah niki baksone. Oke. Kaya oleh lah eneng kok. Dengane pripun? Nggih, mugi-mugi Bapak Suki dalasan sak keluarga tansah pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyan, kecukupan sandang pangan lan papane ayem tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Amin. Semanten ugi ingkang sami rawuh wonten mriki kula dongaaken panjang yuswanipun. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Tabungane kathah, kena kanggo mbangun omah, kena kanggo ragat sekolah, benjang kena munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Wah, niki lho priyayine cantik, gitu, public speakingnya hebat. Wah, bejane sing besok sing duwe bojo, gitu. Degane krambil ijo, Bejane sing duwe kambil. Bejane sing duwe bojo. Oh, sing duwe bojo. Tegane krambil gading, bejane sing iso nyanding. Alah. Guyon Nggih, kalih melampah nggih, Mbak. Nggih Mas Akbar. Ya, menika wonten ingkang serat. nggih seseratan menika nyuwun menika kalih pangkur Semarangan menapa caping gunung monggo panjenengan ingkang sreg langkung rumiyin pundi. Pangkur Semarangan Kalih caping gunung dipun Caping bawani. gunung. Monggo ingkang sreg langkung rumiyin ingkang pundi. berarti Kembang Rawe. Duh, Kembang Rawe mengke. Oh, mboten nggih. Yo. Nggih, caping gunungnya Aku mawon. kok gemes suwe-suwe. Wow, apa itu? Caping gunung dipun bawani nggih. Nggih. Berarti ada yang genjleng. Jengleng. Lho lho. Oh. Dalang kok kon jembeng. Jengleng. Jembleng. Jengleng. Anu Nggih. Mas Vektor. Dari namanya itu pasti piantunnya dedeke niku mesti gagah prakoso nggih. Gagah prakusa gudeg wok simbar jojo pating Waduh. grantong otot Lah bebayune glimbu Masya glimbu. Allah, ya Allah. Aku jendak sabar Mas, gek ndang ditimbali mau. Koyok bule persis. Persis bule Nggih, Mas. nggih, nggih. Pauting Jenengan mesti. madhep genteng riyen, kejutan. Madem mriko. Nggih no. Jeneng mesti mboten ngapusi to? Mboten, mboten. Masalah ya ampun Mas Victor, ya ampun Mas Victor, gek Ayo. ndang rene yo Mas. Ya munggah serampat sak rambahan wae to. Heeh, yo. Sampun apa dereng? Dereng. Oh, dereng. Ben joget serampat sik, Ya Mbak. ampun, teh ndak sabar, mesti piantune mesti gede gagah prakoso. Oke, Rio. Ora mung kalati
kaya bule to. Masa Allah Mas, nemu ngenean iki tempundi to jenengane. Kok iso nek ngarane iso kenean lho. Mung yo gantenge imute kaya ngene to. Delok to, jenengan sawang. Jenengan nek nyawang aja kok kadowan, kok cedakan suwe-suwe kok nak muka. Sampeyan iki nganggo jarik apa nganggo rok sepan? Iki mau serbet. Malah serbet. Saliman to, saliman Mas Victor. Salih. Loh, Loh. Kita wong Piye to? kok iso keliwatan Ini lho. Orangnya di atas kok Salih. Halo. Ya ampun. Alah, tangkindung kin tangkindung, tangkindung kin tangkindung, tangkindung kin tangkindung. Kaya dakucan tenan. Niki Mas Victor, Mbak. Niki Mas Victor. Lho, niki kuliah, Mbak. Mbak. Oh, sak menten niki. Nggih, elek tanpa rupa ngaten niki nggih. Kuliah. Oh, kuliah. Wonten pundi Mas Victor? Dek. Nah. Dek nggih. Dek mawon ten napa-napa. Dek Victor. Ya. Wonten pundi aginipun? Solo, Kakak. Hah? Solo. Solo. Krunguku mbolo. Ya ngeterne dalange iki, Mas. Ora tahu aku dolan dulu. Nggih. Semester pinten? 6. Semester 6. Oh, sami kalih kula. jurusan. Jurusane napa, Mak? Mas Dik. Sorry. Iso mak. Bisa mak. Kleru. Jurusane napa? Jurusane. Kula kuliahe ten ISI Surakarta. Oh, jurusan apa? Ayo jurusane ngerti ra sampean? Mesti bakul. Bakul togel ya. Ayo. Jurusane napa? Jurusane ayo apa Mas? Sampean ngerti apa? Nek apa isi ku ya paling batik, Mudu. keris. Hah? Nyapa nang keris? Musik. Kampus 1. Lah keris karo iki gedhi kerise lho. Keris sakmene lah. Gejimat. Musik. Musik? Bukan. Tasik sendiri tasik. Hah, bukan. Bukan. Lah apa napa? Jurusane napa? Apa ayo? Nek ngene iki genah apa ayo? Oh. Teledek. Oh, kelas kedak ngene karek. Apa nek jurusan aja kuliah jurusane teledek. Teledek. Jurusane apa Mas Napa, Victor? Mas? Kados Mas Dalang. Lho. Dalang kok. Ya ampun, ndak sakmene dalang apa kuat dijekeprak. Lho. Lah ya dalang nek semene kotake ora kotak jajan kok. Dek ben kok kotak amal Mas. Gua buki wong aku. Kira maling. Niki pedalangan, Mbak. Dalangan. Nggih saged dalang. Kulino no. Yo alah mesakne keprake. Yo keprake cilik ngono kae. Niki takon ngancani jenengan, Mbak. Jenengan bawa caping gunung sing jengleng Mas Niki. Victor. Ya Jajal. ampun. Dijengleng Mas Victor Ya krasa apa ora? Pranggih namung keri. Oh, ureran. Wah, lek cuwilike. Ora apa-apa cilik. Ora apa-apa, sing penting kan tenagane. Tenak tandange. Tenagane. Lah iya mo. Ya iso- Bareng Mas Victor ngadeg kok ngrusak bokonge gitu. Lah iso. Awet di nek natap. Samare lek kelungguhan lho ngene. Kursi kok. Ayo selindru. Nggih. Oh, ngeten iki dados bintang tamu lho teng pundi-pundi. Lho napa nggih? Nggih, dhewe ngenanena mesti dadi bintang tamu terus dados napa niku nyakil Macak ngoten lho. cakil. Nggih. Bahaya. Ning mboten lucu belas. Pancen aku dagelan spesialis kobrong. Dadi ndak nek lucune blas. Mulai yo nekat. Oh alah. Nanti dione ngone golek pakan sak mlokane tek cakil. Apel. Gareng. Alah jan. Yo jajal, dijengleng. Ngene menak. Saten. Iso tenan apa ora? Sesong. Tok ngono. Lek ora iso njaluk warah maksak berdhisik. Walah kono sing mari aku kok. Oh, malahan. Dalange terlalu polos. Polos betul. Polone los ngono maksudnya. Piye polos apa? Polone los. Gendeng. Tak muda. Dalah kok dipolok-polok. Ya mboten Mas. Oh, jangan. Sae. Poloe mesti gawe kaos polo. no? Yes. Ya, terus ya. Saben bengi nyawa Rong. Ya aku ki Setan, pemanasan. aku sik menghayati Yo, ngene. lah, Wis ngeruduk ae. yo, yo, Masak. Sing lanang kok kudu ae. Aku nek rong ngene iki kudu tak pangan. Alah.
Apa iso diladeni tenan apa iso? Ora geduk. Ya kok disambung paralon apa ngono. Masaku. Kok ngancek-ancek sik kurang kok. Yo. Sok-sok neh nggawa egrang. Poh, poh. Ben pas. Numpak engel. Yo. Nyawa Kok tinju ya? kona Yuk. Alah mek separo. Wah. Lek munter ngene rumangsane wis kaya bagus dhewe ngono to. Wis kaya damar wulan ngono apa piye? Lho aku damar wae. Damar oblik kowe iki. Cilik sentir. Iya. Oh mek separo ngono. Kurang dhuwur ngono ki. Separo piye? Jare kok kene. Ah, kok kene wis ya kene. Iya. Kok kene ben dhuwur. Ben krasa. Kurang dhuwur, kurang penonton gak ketok ya Mbak Danda ya, ndak di. Mboten nah sing mersane sing teng wingking Kuat. mboten ketawis. Ah, wis kokono. Nah, sampeyan rebuk nggih. Ya lah. Ngene sampeyan bayaran piro, Mas? 75. Mangan Potong. jobo. Yen mamajan mongkara Kok iso mak prok ngono tok gak iso marem to, Tor? Lah wis dhuwur iki. Hah? Wis dhuwur iki Mas. Jajal barang, tulung dande kok ora iso to? Ndak kok kene ngene, tulung dande, tulung dande. Loh, kok iso kena balung? Aku roh Mas. Napa? Apa? Mergo nandhake dhuwur. Oh. Mula iso nantap. Oh, jajal momone Bu Parsinem, sinden pojok dhewe jajal. Tulung dande, Jele-jele. tulung dande, tulung dande. Wah, muni. Jodone iki. Ngono. Kok penak kono coba. Mbak Nanda, balik Mbak Nanda. Oh, alah. Wis ngono, Mas. Iso ditambah kayak mau ngunyah arep entek lho. Wis kadung penak. Sama. Seger. Sampai terus nyapo kok kono iso. Penyebabnya? Wis ombo. Hei, ombo Apa nih? pamikire. Pamikire. Wawasane. Wawasane. Ya liyane. Oh, rumangsaku. Cilik. Lanjut. Cilik aku sing ngerti ngonoan. Lah iya to, rusuh kowe iki. Aku sing marahi yoga-yoga. Tukang kendang lho sing. Ya. Kampang wae watan gunung ora penak Mas balik rono jale. Wah, iso marem to. Iso marem bisa kene. Ayo kono. Kene. Kabeh dijajali lho. Saya atas. Balik Mbak Nanda. Sama dasar jajal jalange, Mas. Poh, lah kok loro. Atas. Paling kena sikil mau. Kencretan. Masaku. Ya. Semprotak-protak. Pacita
Mas Victor, Pada dalu. rasane piye? Wah, jandak krasa. Sing ndak krasa sing wedok. Sing aku no. Aku wis kadung ngoyo. Aku leh rugi lehku jamu. Lah, jambu. Jambu. Pas di dapur jenglot ngono. Kene-kene jamune ya ndok. Ndok apa? Ndok cecak. Ngono wis marem. Ya. Panas udan janjine piye mas janjine ngepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet. Ora. Ya. Kok ngono mosok dalang kok ngono. Lah piye ta? Lah kira sik Sing joget. yo larase ki dipasne to. Iya ta. Ora. Malah Ya. panas udan Diudani. Hei. Kok sedudane lho. Kan udan. Oh, dan ya. diudani. haling-haling. Awas. Iki nyakil iki ya mesti ya. Ora. Ora nyakil jaran malah ngene. Yo. Oh, jaran. Wow, jaranan miniatur. Yo. Capek gunung. Waraga. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya. Ya, jajal kaya ngopo jogete pedalangan iki. Ya. Mboten sauto, dhek wingi ngene kados sauto to, Mas? Lah, wingi koyo salto ki gak to? Kanggo salto to. Salto mboten sederek. Salto, Oh, salto. sauto, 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 Salto. sauto, sauto. Salto. Salto. Sauto. Sing di omah sapa, Mas? Pak Suki. Pak, tiap-tiap ambulan nggih, Pak nggih. Wah, Ngapa kok ambulan? yo, barang? salto. Nuruti, Melek. nuruti kekasih hatimu loh, Mbak Nanda. Bisa loh. tak lakoni apapun untukmu sayang. Iya. Muka. Mboten. Mboten. Iya, iya, yo. Mas. Salto. Ya lah. Wah, engko tibone rene kok. Oh, jalan tepuk tangan, tepuk Oh, tangan, jalan tepuk tepuk tangan. Oh. Ancang-ancang donga. Wah, iya. Tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk dulu. tangan, tepuk Tepuk tangan. tangan. Oke. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan lagi. Tepuk tangan nek emang. Kapan? Saltomu kapan kok Ora dinten? nggo tepuk tangan. Tepuk tangan terus. Oh, bariki.
nyolot cok. Kok guru nyolot cok lho. Lah piye to? Salto mubeng lho. Woh, ngene. Munyer. Omong ngene to. Lah kok guru nyulut ngono tok. Ayo, tak deluke ngene. Ngene lah ya. Yo. Kok sing ngene? Ora kesuwen iki. Lah jare ngene aku ngetute sampe. Awake lho. Kok iso to? Awake kok nggur tangane Jare umpung. ngene, kaya aku yo ngene yo. Lah mosok aku mbok nyuntuni dalang jempalikan. Ayo. Ora. Cerita. Aku ora pengen. Yo tenanan. Heeh, jajal ben Sinten penonton nang- keplok. Heeh. Setidaknya iki enek kelebihanmu. Ah, ngono lho. Yo. Oh, ngale. Yo. Tambane apa? Pak Suki nyuwun cikrake, Pak. Telek apa piye? Lah jadi takoni kita manjing kita ya. Oh, iki kesusupan. Kesusupan. Kesusupan kok Kesurupan. kesurupan. Alah sakmene kaya kober kelebon. Heeh. Lho, Diapakne kamu? lah ngedeni kok Oh, ngedeni. malah wis rupane ngene. Mbah, jenengan sak Mbah. Mbah. Kalian Mbah sinten ngono? Iki lambene. Lam. Wis sak rai lambe kabeh. Mbah wilujeng dalu, Mbah. Dalu Niki kalian Mbah sinten? Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Mbah Darmo, saking pundi Mbah Darmo sak menika? Soko ngarep kali. Oh, ngarep kali. Teng mriki teng napa kok ngleboni Mas Victor sak menika? Aku mau rene mung nonton wayang. nonton wayang terus. Iya. Yo. Ndak ser metu, Mbah. Ndak ser metu, Mbah. Tokno to. Iki lek ngetokne. Piye maksude? Ora usah kanggo kowe aku iso. Lek ngetokne piye, Mbah? Termo. Kowe yen pengen ngetokne aku sangka bocah iki, Heeh. kudu enek sajene. Oh, Sajene. sajene napa, Mbah? Ya umume sajen iki apa mosok raro. Gedang, Moh, rokok. wegah. Kambil. Oh, talen dhewe. Lah apa nyuwun Guyugane apa? tak Duit no. duit. Duwite sapa? Duite sing di omah. Oh, iki demet. Demet tok dremis e lho. Lah wis ser mulih apa ora iki cah iki? Iya, malah ngancami. Yo, Malah ngancam. jajal soponen Pak Pak Suki. Suki. Pak Suki soponen Pak Suki. Wonten apa mboten nek mboten Di sini nggih omah. kersane mboten napa-napa. Heeh. Pak Suki jajal soponen met. Suki, kene Suki. Kok juangkar to iki? Hei. Kok jangkar iki lho. Ora ulah ngono kuwi. Demet tok. Pak Suki kene. Oh, Pak Suki. Pak Suki tesih lenggah mboten nggih? Ki nek ora digambu ya Pak Suki ra iso iki. Pak Suki nyuwun tulung, Pak. Iki nek ora ditokne bar jam 5 lho engko. Aja to. Mesakne Pak pun ringkih niki, Pak. Di. Enek ora wonge, nek renek tak sangonane sik. Oh, jeneng tambeli riyen. Tak tambeli sik. Oh iya, kene Mas. Heeh. Nggih. Ngono. Yo. Oh, demet tok roh perkara duit iki lho. Duit ya. Duit to Mang Dik Nanda. Njaluk duit to? Nggih. Heeh. Wis ki ya. Nah. Oh, nule kurang. Piye? Nole kurang iki. Demet tok roh nol barang lho. Iki gur 1000. Oh, Gur 1000. njalukmu piro? 100. Iya. Kerenge demet tok kereng men iki lho. Ya. Pak Suki tambahi. Dremis. Rekes. Wes kuwi. Balik ya. Wes, Dang, kono. Jajal.
Iki wis balik apa sik anu iki? Oh metu arep metu iki. Gandose ketok gandose. Metu lah ketok. Gandose. Kaya bonsai ngono to. Wes ki metu ki. Wes. Iso kaya bonsai. Lah ya kaya bonsai lho. Wes. Iki Mas Victor apa Mbah Darmo? Aku Victor. Oh ya. Ya digosekno blangkone Victor. Loh, mboten usah Pak, mboten usah, mboten usah. Alah, iki yo dilemis sing nyapa to. Lah mau wis balik. Lah wis balik mbok tampani lho. Ya wis mau aku naik. Makasih, Pak. Alah. Oh, nambahi. Oh, tak kira nambahi. Apa ning guri kuwi ngono. Ora kira nek nambahi kok rene yo. Ya terusnya ya Mas Victor. Nggih. Nyapon neh. Jupuk blangkon. Oh, jupuk blangkon. Oh, di blangkon karo ora ya padha eleke. Rok. Hah? Kualik. Sok walik lho. Masa pentolane ning ngarep. Loh. Masalah. Jare kualik. Oh ya ora ngono kuwi. Tapi ta? Ujure kualik. Lah. Jan kaya bandar dadu kalah. Kok kaya dukun. Ya diterusne Mas Victor. Nggih, Mas. Heeh, kondi mau. Nadyan. Nadyan. Heeh. Nadyan watan sarata terus ini kok didangdut nih ya. Lanjut Mbak Nanda. Sekara bisa
diteruske. Sekar bisa gunung desa Terima kasih Mbak Nanda, duduk dulu Mas Vektor matur nuwun.